Mandi artinya mau cari mancing kok ya. Orang aneh kabari. Lah iwak ora emang. Jadi tak indangannya lah. Woi, apa det? Jadi mancing. Soalnya wong. Ora oleh mancingin mau det. Ndi oleh. Iku ora oleh. Nope. Ket mau ora oleh. Jadi mancing apa tuh iki? Dimancing iwak. Bakane apa gitu? Cacing lah det ning golek nang sawit gori nang kolaman ngono cacing. Lah iwak apa pakane cacing apa ya? Cacingen. Lamun dikontek apa iwak apa cacing. Masa det? Lho pakan cacing ngono apa malah cacingen iwak. Cacingan yo go nang dokter kok bingung men. Dibuka ora puskesmasan iki? Yo ijo to. Kok oh, barang buka iki. Nutup. Tutup yo seneni karo petugas to. Ini sing kok golek apa to jane ket mau. Ngene deh ceritane, aku mau kon mancing kon bojoku. Ngomong pesen kok ngomah. Pak, mancing iwak, golek apa? Golek iwak sepat bute. Lah iki mau anggere entuk ya, entuk iki ciptane entuk ngene iki. Tak sendal entuk wis entuk. Tak endangi, anggere tak endangi ngiwonengen panggah sepate ora bute. Tak jekurne. Ha, entuk meneh tak sendal meneh ora bute. Sik maksudnya sepat bute piye ta kok bingung ya. Wak sepat yo anake sepat. Sepat siem apa sepat apa, sepat bute, sepat apa jane? Ya maksudku sepat bute iki motor iki enggak buta lho, Det. Karepe bojoku piye nek ngarepmu? Oh, lha wis goblok kuwi maksude. Heeh. Pengen buta matane dicuwek kena buta to. Oh, alah sing karepe bojoku sepat bute iki kuwi to. Lah lho. Oh.